sinten? Aku Layang Seto. Apa rumah? Rumah. Arek hotel Began. 2000. Lah kenapa? Soale piye, Mas? Sak jeblakan 2000 Mas, niki pitu gerbang. Soale ku makanane duit Bangun portal. Lho iya, saiki wis segantung ngono. Iya. Cek, sampe sinten? Aku Layang Seto. Lah kae. Masih layak putih. Oh, iki to beritane. Oh, berita. Oh, sampean layang seto. Ayo putih. Layang putih. Layang seto. Oh, akhirnya iki jebule ganteng. Matur suwun. Sampean berarti putih. Iki setane. Lho, Seto. Kemarin aku setan iki. Aku Layang Seto, putrane Roro Pati Began. Sampean jenenge sapa? Aku Layang Seto. Layang seto. Dari masih layak putih. Ayo, berarti ra iko kuwi dhewe. Sampeyan ra seton, seton iki. Setane aku Layang Seto, setane iki lho. Aku putrane Roro Pati Began. Jenenge sudah bejo. Layang putih, layang seto. Nah, layang sepeda. Ya, Ya layang kok. layang bagian. Kenalan kok. Tak, Ya ora sesuk ora putih. layangku anu ini layangku sekarang ketarik Kowe rene mau arep ngetorno MBG. Putrane Pati FBG iki Mas. loh ini program negara anjen ndak program Kasamu iki bapakan sopir FBG berarti. Iki kan kelas stunting. Iya. Ya, Tapi aku di Joko. kelas stunting dadi Mas. untuk MBG. Mana. Mas, Pinggir. Akan balik. sing jaga iki enek sing nguasani. Apa? Kepalane kae. Kayak sopo? ya apa itu piye Lah kayak sopo? ada dhewe kawon nek wis duwe program kawon rek mau kok terus Ucape ra ngono lah. apa yo tak potong terus Wis dipotong terus. Kae ketuane iki wah asli terus kok aku sampe sini. Iya, gua enggak kandhane. Ditarik apa? Ditarik apa? Oh, gue tak keluarga nih. Aku layang seto. Masih layang lu pikir. Kok nganggo tambah asmu piye? Aku iki putrane Romo Pati Began sing pilo yo. itu kalau malah kosi putra itu tahun tahun itu dari bisa namun sudah itu lain ya semua Telu, anak iki telu. Anda sekolah lah setelah kuwi teh. Kok bisa pas bikin itu sudah